Terus Nabi juga ngendikan, sok ben jong kowe nak ning mahsyar iku amaliyane ora pati dihisab. Pertama dihisab iku sholat, terus sholat Allah liyane gampang. Lagi-lagi sholat yang dipuji. Tapi sekarang orang Islam modern itu koyo LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal, orang marginal itu sing di ora roh. Supaya ke tengah. Berarti koyo pemain bal, jadi rumus-rumus saya kok pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Terus orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye malaikat Mikael ora kepen ngreseki ngentekno. Jadi wis gak pikir sampai wong melarat ora salat luwih dibela timbang wong mapan salat. Mergo wong mapan salat jenenge borjuis. Nak wong ora salat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM senengane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora salat rezekine angel. Sing sering salat diparingi barokah urip rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh tapi kakean sing ngene iki, paham ya? Sing salat mapan nggo mobil dianggap borjuis, anti sosial. Sing ra salat terus Allah ngukum melarat, tetep dibela-bela mergo napa marji. Ngene kejogeman melok ngono niku iku wong Islam. Ojo geman, iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Duwe dhuwit sithik dienggo narkoba, duwe dhuwit sithik nggo bokeng wong wedok, terus melarat. Bareng melarat, berhubung melarat tetep mbok bela mati-matian. Tapi takoki pangeran itu piye? Iku tak hukum malah mbok bela gitu piye. Lah saiki akeh ora percaya takok aku. Sapa wae wong paling melarat ning donya terus takoki asal usule. Kira-kira mergo Allah sing dolim apa masa lalune? Wong merantau sing ning dalan-dalan rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa isin, tukaran mbek Pak D Pali terus mutung anti silatur rahim terus minggat. Minggat sing penting ra weruh dulur. Lho padahal ngendikane Kanjeng Nabi, paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah qatur rahim. Wong lungane wae niate ngaduhi dulur. Iku jenenge apa? Qatur. Terus dihukum mbek pangeran merantau kang ilang. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Terus mbok bela-bela nih. Mergo kowe mau dikok marginal mbek borjuis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya tuh punya kenalan gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu mangkel kiai, jadi kiai dianggap koyok bos borjuis. Santri yang kerja ngurmat apa kebon, kiai ini thenguk-thenguk ning omah untuk setoran. Jadi nganggep kiai koyo ketua geng. Mergo kiai ini ning omah thenguk-thenguk mulang, engko santrine ngurusi kelapane, ngurusi panenane terus disetor. Nah, makanya antarane kiai ketua geng. Terus sing dekne ku belok kaum apa? Melarat. Mergo melarat itu kangelan. Akhirnya gerakan sama rata sama rasa. Itu korban pertama PK. Mergo dekne ora ro ibadah. Dadi wong sing diparingi jembar kaya kula ini kan mulang. Terus Rukin salam template, dianggap kok ketua preman terus setoran ngono ae. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Yo kayak agak arek kiai, aku anak kiai putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai iku mapan mergo barokah wa mattaqillah Allahu makhraja. Mesti ora ana wong takwa ora diurusi pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerupak ya pangeran. Umum yang kaji, kalau yo kaji. Umum yang pak rabi, yo rabi. Cara aku butuh wae untuk akeh kan, cuma yo. Pokoknya gampang kabeh cara gelem. Cuma iki kan jogo toleransi. Sampai wong ora payu-payu iku dadi. Saya tuh pernah itu ngisi seminar di Madura, di Bata-Bata di sana. Pondok paling besar di Madura namanya, termasuk pondok paling besar itu Bata-Bata sama Gus Yofur. Itu cerita gini, Gus kalau di sini orang alim, wah kalau ingin nikah gampang, dikasihkan, masih dikasih uang sama calon mertua. Kalau Anda ingin, nanti pulang bisa bawa langsung. Ini Madura, negara Islam. Yang pemandunya itu bilang gitu. Waduh. Aku ngaku kesuwen dadi kiai Jawa Tengah. Kesuwen ra tau roh ngono-ngono iku. Jadi kok kaget tuh. Masa gitu ya? Itu ada pendereknya lagi. Pengiringnya tak tanya, apa betul gitu? Oh iya betul, betul, betul sekali. Wah. Padahal kecerdasan Madura itu yang paling bisa mengalahkan kecerdasan Pak Habibie guyonannya. Karena kalau guyonannya Pak Habibie itu tanya, "Coba ukur ketinggian tiang itu, tiang bendera." Oleh orang Madura dinaikin. Ditanya, "Kenapa tidak kamu copot?" Itu kan tiangnya kan copotan. "Kenapa tidak kamu copot, ukur di bawah?" "Oh, namanya agak ketinggian, Pak." Makanya guyonannya itu, ya itu guyonan. Habibie itu belum pernah debat kalah kecuali ngadepi orang Madura. Tapi di sana juga gitu, guyonan. Tapi memang orang Madura itu nak guyon. Orang Madura tak tanya, memang guyonannya gitu, iya betul. Orang Madura cerdas-cerdas, jadi wong sing ra iso bayangno iku. Berpikir wis beda memang. Nah, perasaan saya di sana itu kayak di Thailand karena pulaunya terpisah, terus bahasanya beda. Jadi kalau orang Madura ngomong sama orang Madura kayak ada di Indonesia sudah. Kayak di Thailand. Dan ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu lama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar. Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar, kenapa saya bilang lebih ya? Karena memang sebuah Banjar ya, karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya, tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya indukan namanya Syekh Arsyad siapa? Syekh Arsyad bin Abdi Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Padahal Syekh Nawawi Banten masih ngaji sama Syekh Arsyad bin Abdi Somad teman Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu? Siapa itu? Di mana? Ustadz Zainil itu? Enggak, kampungnya apa? Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa, enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya ya orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Mucalnya ya pakai bahasa Banjar. Sehingga orang Bangil nggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa itu? Jadi sudah hidup di Bangil itu memang tetap pakai bahasa Banjar. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi koyo iya, kayak saya itu sering dapat SMS entah berapa sampai lupa lah jumlahnya. "Gus, saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia." Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang Banjar. Jadi wah, mati. Saya tuh sering dapat SMS itu ya, orang-orang apa? Biasanya youtuber itu. "Gus, tolong kalau ngaji pakai bahasa Indonesia, ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa." Ini cerita ya. Jadi saya mohon sekali ya. Jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari didnya. Cari apa? Didnya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, ya itu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita luwih gampang nompo alam ini wujud karena sebab timbang wujud tanpa sebab. Lha iku jenenge did. Paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Ya malah gendeng bareng. Barang ra ono kok wujudno barang sing oh. Akhirnya milih gendeng apa waras? Waras. Makanya agama ini liqaumin ya'qilun, bagi wong sing waras. Lah nanti terserah kamu. Nanti karena kita Fatihah, apa menerima logika kerpean? Nah, kalau menerima, aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalah wong niru biasanya ra fasih. Jadi baleni neh. Pomone kono wis nggawa godo. Oh. Hanya saya tuh punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan kulo. Sak kepala sekolah, sak kru. Gara-gara kurang ajar tenan. Tapi ya guru SD oknum, mboten banget banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian, ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno wae. Ya ono didik. Sing guru umumnya jumhur, jumhurul guru ya jangan, nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah, guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Wong ujiane mungkar akhirnya dibocor kiai iki barang dunya kok. Kurang ajar, kurang ajar. Nak ra percaya takokno Gus Balu. Piye gitu? Kowe iku iso sowan lho. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiai-kiai ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung loh. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Modin, paham ya? Akhirnya takok, sowan kula. Kula pas ning gerdu ya, gerdu pondok ning kula sinau Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ra iso dibocor to. Aku ya terus mending ngene. Iya, nak ujian mungkar nakir iso dibocor ya, tapi ujian nasional iki ora ujian mungkar nakir. Sembrono. Dadi ono utek aneh ku yo ono ning. Aku ya ora tau bayang ono utek ngono ku ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lah percaya takono Gus Baha. Ya, takokan pertama ngene, apa ujian mungkar nakir takok apa Gus ngene-ngene iku dibocorke iya. Lho, dibocor tenan. Wah, mateno wong. Repot. Repot-repot. Ya, tapi ora oleh lho Kang ya bocor ujian nasional. Kulo tetep sepakat dong, ujian kok dibocor. Lah soal mungkar nakir iku legal, kan wis pokoke oleh mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Modin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai awal asal usul aslul maujudat, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes sitok lah, pokoknya sementing iso jawab. Makanya kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia iso diwaris, nanti ada kesan Nabi ngumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi. Lho Nabi kok orang Nabi piye to, Mus? Wes contoh paling gampang sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu imaduddin. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti nggih ben anak putu kula kiat sholat nggih sukani dhuwit. Piye menungso? Kuwate sholat tuh nak duwe dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan ngene, Gusti, anak putu kei dhuwit sing akeh ben gelem sholat. Nak ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak, yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti, anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi kudu duit. Tapi orientasinya ya satu, sholat. Napa? Sholat dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, as-sholat. Umati, umati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Lu itu kalau tidak Nabi tidak bisa seperti itu. Donald Trump malah raiso, aneh-aneh. Nah makanya tapi zaman akhir ya tes-tesan sholat itu terus jadi karu-karuan. Oh itu kias ma'al farik. Cara ilmu usul fikih kias ma'al farik. Kias tapi ra karu-karuan. Nah, tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut tuh. Enggak privat gak ono Rukin, pek pek pek. Ono laporan perbankan, ono komane, bulat no bulat. Kan dia nanti matematika, pokoknya laporan kok ono koma, bulat no bulat. Padahal koma ning bank iso triliunan. Tapi agar koma bulat no ya. Anjen santri wis biasa, misalnya bathi 900.000. Mbok bathi 1200 ya. 1000 umur pokoke bangsa koma iku wis apa ya? Angel bulet. Serepot. Mun kula terusno. Qala syair Abu Nuwas. Dawuh sapa syair rupane Abu Nuwas bidhommin nuni kelawan dhommah nun wal bil wawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Nawas. Wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane ngono biasa. Lah iya, dhisik ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarang I'anatut Thalibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, matene wong. Sato dadi Seto. Serepet. Lah ya Abai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro barang kon. Lah iya, wong Yogya iku ben ro syahadat iku diwarai Sunan Kalijaga syahadat. Menculot dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge ora usah kaget, paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh. Syahadaten dadi sekatan wis mbok. Maulid ya jadi muludan. Ya, tapi ya apik ijek ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar Samir nak apa? Cita iku Togog ya. Kira? Togog ku Towo terus apa? Sing cita sing apik so. Petruk yo. Petruk lho udah iso ngono. Berarti kayak Nusantara tenan. Jadi sampean firqah iku 73, ketambahan 1, 74. Islam no? Tapi mesti ora trimo ndak, ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora usah. Tapi wis ora masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae. Kula sering takut yang, Gus, apa ada setuju Islam Nusantara? Setuju wae. Ini kan berarti ada idealis aku unimu kok. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya Pangeran ra kuwe wae. Wis setuju ra setuju ra penting. Penting Pangeran maklumi to ora. Kowe ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane Pangeran kok. Qala syair Abu Nuwas. Ya maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya ben Indonesia no. Bener-bener. Bidhommin nun wal wawi ismu te jenenge Abu Nuwas iku Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas bi Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene, kana ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa bananen duweni driji-driji tanusane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Pokoke cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas, ayat tataharrokan itu obah terus ala atike yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bakhri Tawil. Dzunubi in fakkartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dzunubi awsar. Dzunubi utai pira-pira dosa ingsun in fakkartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dzunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmate Pangeran ingsun min dzunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsa'ul luwih jembar. Dosaku nggih kula akoni kathah Gusti, tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi solihin ing dalem ngamal soleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing soleh. Kula ora toma manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku tomak sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar.